Kisena Nugraha. Swara dalang apa swara wiraswara beda lho iki. Oh beda. Ya wiraswara ben nyaingi Katena. Prasetyanku tan kinggang rekma. Kasih tepuk tangan buat Pak Sena Nugraha. Kene apik wangun dadi wiraswara. Atene aku medhun derajate. Iya ya, Pak. Jumeneng, Mbak. Ya, iki suka Gunung Kidul, suka Gunung Kidul. Ya, wah. Wah, ketok. Rai kok bathuk tok. Ya ben ketok. Ah iya. Iki akeh lho, kan sedulur-sedulurmu akeh kan ning kene iki. Nggih napa? Wo, pirang-pirang. Iya. Iki mau bapak-bapak sing padha salaman karo aku. Kula saking Playen, kula saking Semin, kula saking ngelipar oke banget. Mula iki ya termasuk apa jenenge iki sedulur-sedulurmu kowe ya saka Gunung Kidul. Iya. Nggih, matur nuwun. Ning kula ora dijaluki lagu kok. Heh? Ora dijaluki lagu. Engko tenang wae kowe. Iya. Aja kuwatir, engko kowe mbayar sapa ngono ning jaba. Tok kon nulis layang terus kon njaluk aku. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Iya. Neh tombok. Heh? Ora disawer malah tombok. Ya ora apa-apa sementara golek jeneng ki aja golek jenang sik. Wong pentas ki golek jeneng sik, nek jeneng lagi jenang. Nek jenenge wis entuk, jenang ki teko dhewe. Oke. Tegese kowe ngerti ora artine kaya ngono kuwi? Berusaha dulu, ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit sik, bersenang-senang kemudian. Iya. Elisa iki mbiyen yo lek ku gojlok kaya ngapa nganti dadi kaya ngene iki. Iya. Mula ya Mak, iya lek ku ngajari tenanan mbiyen isin kon ngadegi, "Isin, Mak. Badan saya kecil, enggak apa-apa." Yang disukai ada yang kecil, ada yang besar. Iya, selera ya. Nah, selera. Iya. Yo. Niki napa nggih? Ayo nyaut panyuwunane sinden siji sik kuwi. Gubuk asmara ya kena. Ya. Sik disuwun niki. Heh? Sik disuwun niki. Ora apa-apa tok tembake ora apa-apa. Kuwi teknik, engko tok tembangke terus dite tok jalukne aku separo. Yo mesora entuk to ya. Heh? Mesora entuk wis mlebu ning tas kabeh iki. Ya wis ora apa-apa kok ya. Ngapa Isa? Ya, ora apa-apa ditembangke, Mbak. Napa riyen iki? Ya. Gubuk asmara. Gubuk wis. Kowe iki terkenale gubuk kok. Iya. Mangga. Nyingkar nyingkur wiwi tane napa nggih? Oh, Napa? kan lenggah. Penontonnya. Oh lah, monggo. Lah kula ya mboten ngertos datine. Ya, ingkang ngajeng monggo katuran lenggah nek ana papan kagem iso dienggo lenggah bareng-bareng lenggah sing mburi men padha prisa. Ya. Engko mbangane jumeneng ngerti-ngerti lagi. Wiwitane biur. Nyemplung blumbang rak malah dadi panganing para grameh-grameh. Engko nek gramehe terus ngrasani iki ngopo ndelok wayang cenanangan nyemplung blumbang. Ya. Enggak alon-alon. Wiwitane nyingkar nyingkur Reno lingsam yen mutan lelampahan kang wuri Tarsna tulung
tresno tulus nadyan nengku buk as lenggah pokoke sing sareh sing pekuleh ya nek ngarep ana papan dienggo lenggah ya iso lenggah ngono ya mak saking sesake nggone ya jane jembarno ning mergo keponto-ponto ana blumbange kuwi dadine dadi ciyut nek upama blumbange iki diuruk sike ame ngarep wayangane kok ngentek-entekke dadak nguruk blumbang ayo mbok menawa kok mergo nek nganti usuk-usukan ki ya bakale nek ora sareh ya dadi masalah lho. Iya. Lungguh. Ale lungguh kesusu nglungguhi ndase kancane. Matane. Sosok kadang kalau malah gawe geger. Iya. Monggo, yuk.
Jogetane apik ya, Mak. Ambiyan iki nek rata dandani iki penyanyi dangdut kok ana. Oh. Penyanyi dangdut nganggo kathok cekak ngono kae. Lah kok iso ketemu? Aku miyar ya penggemar. Oh. Anggere ndelok ngono, wah nek muni megal-megal wong nang kene bokonge iso tekan Taman Mini ngono. Sut ngono wah. Bocah iki kok suarane apik sajake. Nek tak dandani dadi sinden kok becik. Oh iya, ndalae kok terus gelem nyinden. Iya. Tak omongi kowe dadi penyanyi iki umur 40 wis ra payu. Ning kowe dadi sinden umur 65, nek suaramu ijik apik, dipupuri urung rontok. Heeh. Kuwi bakal isih payu no. Wah, terus pindah haluan. Terus dadi penyanyi dangdut. Iya, ngono ya. Heeh. Ya iki mau wis dilambari karo Mbak Ika Suhesti saka ngendi? Saka Tanjung Sari Gunung Kidul. Oh iya. Gunung Kidul Tanjung Sari Kemadang kono pelosok wetan. Iya. Goleki omahe angel jamak-jamak. Pas wingi pas lara tak tileki iki alah ya ampun wis saka aspal ki no. Ya menggok nengen ki lemah bluduk kae mbok 30 kilo. Iya. Aku nganti takon kene iki jek Indonesia urung ya, Kang. Indonesia ya, Pak. Apa ya wis ora ana wong-wong mula tanggane adohe ra jamak-jamak. Iya, ngarep kebon kayu jati jembar bahkan kok tanggane mencit nang dhuwur gunung kae. Iya. Anggere ngabari wis mulih. Heeh. Ya ora apa-apa. Nek ya bocah kono malah ayu-ayu ya, Nak. Iya. Monggo banyune arang lho. Heeh. Adus ya ora tau kok. Kuning-kuning. Iya, ya ora apa-apa. Ayo, Elisa Orkanos Alaso, ya sa. Ya. Monggo. Iki sinden sing lagi wah wis nek ngebis nggugahi wong turu. Inggris muni joget nembang-nembang wis bengok-bengok ora karo-karuan. Ya karo kowe bareng, heeh. Anten pamundutan malih? Ana. Dari Pak D Buah depan gereja pesan lagu ya. Jambu Alas. Oh iya. Lagunya buat Romo Herculanus, semoga sehat selalu. Matur sembah nuwun. Ayo. Nggih, Pak Seno niki wau kathah sanget. Nggih, pamundutan bodang kuning wonten. Tembang kangen wonten. Ana. Tapi kita berdua dapat tantangan. Tantangan apa? Ini bentar aku bacain dulu ya. Waduh, wis ana. Iki wis lunas iki mau tenan. Lunas maksudnya piye? Wis ditransfer. Tenan, ojo nganu sike ojo. Ojo apa? Ojo berpikir sing ora-ora sike ya. Iki khusus dinggo Pak Seno. Ya. Iki nek gaweanmu tak ajar lho kowe. Tak delokke tenan mengko didelok. Sabar tak wacakake. Apa? Tak wacakake. Tak wacake ngono wae rasa kok anu karo. Ini di atas namakan Senomania. Senomania. Ya. Sudah lama gak dengerin Mbak Elisa nembang lagu-lagu alusan, akhir-akhir ini lebih sering nembang lagu Podang Kuning atau yang lain. Terus ini mau memberikan tantangan yaitu menyanyikan lagu Sambung Wanci Dalu. Sudah saya transfer dan saya minta bawonya Pak Seno. Sudah saya transfer buat Pak Seno 1 juta. Udah nyampai di tempat saya. Jikalau ya. Omong karo sing omong kuwi. Nggih. Aku ki sak bawa ki paling ora 20 juta. Wah. Aku sak juta ki apa itu? Iki det lho, pirang-pirang ki. Tak keke kowe kabeh cover. Oh iya. Mengko. Berarti orang nerima tantangane? Bawane kowe wae, sak yuta nggon aku PN. Tenane ngono. Iki diapengene duet tapi ne duet. Apa? Duet. Ben ketone Pak Seno karo aku Elisa Orcarus Alaso kuwi. Duet ki woh sing cilik-cilik nang Ilatireng kae. Duet ki sing segelas 500 kae. Dawet ki sing dienggo awake dhewe kuwi. Wes. Aku yo ngerti kok. Nek diblasokke ndlontor wae sak. Duet. Ya. Oke lah. Ya, terima ya tantangan dan ngetoke
kene Paseno karo Elisa kuwi sempak. Sempak. Ya. Kompak. Iya, kompak. Cawe itu omongane ceplas-ceplos. Ngetoke nek. Lho iki bener. Ketokene awak dhewe iki sempak. Sempak. Iki aku kurang ngapusi ya. Delok. Delok tenan. Ini yang memberikan kita penginapan. Oh ya. Tapi nggak mau disebut namanya, mau atas nama Senomani aja. Oh nggih. Tuh mintanya Pak Seno yang bawa. Dadi ra sulak-suluk wae, pisan-pisan bawa. Wong mayang kok kon ra entuk sulak-suluk ora. Aku caretane njaluk. Ya, iki tabuk kakake. Ya. Elisa wis tau suluk. Iki dalang padake S1 dalang ya. Yo. Mboten apa-apa nggih, mengke podang kuningnya male. Ya. Mulai ya, Pak. Mulai. Sanadyan to Swara dalang apa swara wiraswara beda lho iki. Oh beda. Ya wiraswara ben nyaingi Gateno. Prasetyanku tan kinggang rekma. Kasih tepuk tangan buat Pak Seno Nugraha. Kene apik wangun dadi wiraswara. Atene aku medhun derajate. Oh iya ya, Pak. Wiraswara ki tak bayar kok aku dadi wiraswara. Emoh. Iya, terus kowe ayo. Lan kakang kang gemesake yakti pengen tak bener ya bener tembung ning kakungmu tan lila mesti kandhekeng panggraita angel nggonku muwos yen rina banget nglangkono piye sa ganti yai terus Pak. sambunga ing wanci ratri karya sada
Karyane sapa sa? Ki Sukron Suwondo. Wah, Abah Sukron Suwondo saka Blitar. Iya, mangga. Neno. Mendah boyo entosita urip lan ngandika mesti bakal mulya jor lair putri Sulistya lan bisa nembang jostenan sempan won. Akhirnya gelem nembang dengkulmu kowe ora. Lho tenan kok berani terima tantangan yang ngene iki dalang wangun tenan. Dalang wangun tenan. Nek ra wis ana wiraswara ana sinden ki jane aku ora perlu bawa. Oh iya. Ya, ndak dikira aku bawa ming mergo disawer. Nek ya seneng jane. Ya. Ya kadang kala. Konjo seneng jane ora. Lah kuwi pamundutan saka kowe apa pamundutan sing liyane saka HP mau? Nggih niku wonten Podang Kuning napa Tembang Kangen sing pundi? Podang Kuning nggih. Podang Kuning. Ya. Ya iki karo kowe ngaturake matur nuwun karo bapak-bapak panitia iki hari menyongsong Sumpah Pemuda. Iya, kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Dene kula kalian rombonganipun Paseno Nugroho saged katimbalan wonten mriki. Mriki ora meriki. Nggih, wonten mriki. Dados mugi-mugi ingkang dados pangajeng-pangajengipun panjenengan sedaya saged kinebolaken dening ingkang akarya Jagatraya. Saiki wis mulai rada wangun to. Ra ketang rasane kaya nguntal watu. Pecajeng. Nek kata-katane wis mulai ana kata-kata basa Jawa krama. Ya, ngono. Tapi yo apik tenan iki dadi pelopor ngono ya, Pak. Pelopor piye? Ya nggo Sumpah Pemuda kan kuwi mengumpulkan dari berbagai suku. Iki sing nonton ya ora mung wong Jawa, wong Betawi ya ana, macam-macam agama ya macam-macam, ya Islam ya ana, Kristen, Katolik kabeh ana ning kene. Dadi mugi-mugi ya dipersatukan dengan onone wayang kulit, Pak. Amin. Iya. Ngono ya, Mak. Budaya itu benteng terakhir kita dalam hal pemersatu. Ya, mula kudu diajeni tenan budayane iki ya. Budaya tata krama, budaya unggah-ungguh, budaya bermasyarakat, budaya berumah tangga iki macem-macem. Dadi nek nggunakake budaya iki mesti halus. Ora bakal ora nggunakake budaya ya mesti kasar. Ya, ngono ya, Mak. Mula iki pelopor kagem Depok iki perumahan pertama sing ana. Ya, betul. Nek ndelok sejarahnya mbiyen kan ya apa sing sadurunge kuwi wong Kristen zaman Belanda zaman tekan kene. Kuwi Kristen, wong Katolik, terus saiki akeh wong sing transmigrasi ning kene ngono lho pendatang akeh dadi akeh banget macem-macem wis kaya Taman Mini Indonesia Indah. Iya, Indonesia Mini. Iya, Indonesia Mini. Kok Taman Mini. Ngono kuwi sing dikersake panitia mula wengi iki ade matur nuwun dene sing dipilih awake dhewe ya, Sa. Nggih. Ya, karo ngaturke Podang Kuning. Monggo. Nadyan wujud temong peksi Neno Wasewenggon kula lono
kuning iba bunga hengatiku neno nyanding bisa dadi tombo ya mangga esok awan yo esok awan ning omah wis ora krasan uyuran anggoleki sing tak sayang ngobong-ngobong pinteranganku goleki ora krasa esok
iki carane dandani cangkeme iki piye to ya? Lah piye? Ki nek ndi papan anggere rampung iki tak kon arep. Wis rampung, Pak. Ayo lagu Pak Jos. Iya, ayo ciri khase ngono kuwi wis. Bocah ra iso leren tenan kok iki nok wis. Nggo leren ki nek anggere kena lelara masuk angin terus gletak ngono kae wis. Ming leren nek urung ya ora bakal leren. Ya, iki mengko kowe isijin karo aku medun bar gara-gara. Arep ndi? Ngoyak pesawat. Oh, ngoyak pesawat. Aku ya tau nek iki ngoyakan kono mbok nganti lempoh nek kecekel aku. Tegese ngoyak pesawat ki, ngoyak jam ki bali terus esuk arep pentas meneh. Oh, ora bareng kanca-kancane. Ora. Ayo wis ben ra apa-apa wis nengke men tekor mbok men. Ya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ya matur sembah nuwun. Mbak Elisa. Ya, saiki genti sapa? Sing nyuwun anu entuk layang-layang kuwi didhisikke no. Ya. Mbak Ayu sik, mengko sing karit nganu Mbak Ayu, Mbak Tatin. Ya. Mbak Ayu monggo jumeneng. Ya, yo. Kula dibengoki ya, Pak. Kula dibengoki. Dibengoki muni piye? Lah niku. Ah piye maksude? Nggih dibengoki. Lah niku, Pak. Ora apa-apa ya. Ku saking ngefene karo kowe kok ya. Iya. Ora usah wedi. Ya dibengoki iki biasa. Aku dibengoki mabur malah ora dibengoki njukan. Padake manuk emprit. Ya. Semono manuk emprit. Mangga. Mau pamundutan apa sing nyuwun kowe sing nyekar? Nek ditulis nang nggon layang mau apa? Lah napa? Lah kuwi dilumpuk Elisa ku ya ora tok ditadum to sak. Lah ya kuwi nek kono Mbak Ayu mendong nembang apa? Aku kon bukai kabeh iki. Ah. Wong Ngidam Sari. Apa? Nah, mau didumke nyiji-nyiji aja dilumpukke ngono kuwi. Aku ya. Oh, sik. Apa kuwi? Ngidam Sari, Mbak Ayu Purwalestari. Oh. Ya, sih. Lumayan, Cak. Ha iya. Mangane becak mumpluk kowe. Mangane becak nggih. Mangga. Yo, Nyidam Sari monggo. Inggih, Pak. Duh wang bagus bebejening ati nggih pundi no? Kaya ngene wong nandang asmara apa tak awakku dhewe Enone duh dewa Jawa Tengah welas samring Pak Mami. Mami. Besok kapan? Besok kapan katakan Jejer. jejer lan wong bagus.
umpamakna nahkoda tanpa prau sasat daraten pepatri ngidam sari kedawan lendodo ki. Aku ana suarane ya dawa banget kok. Ya. Ana ya. Kali ngolon apa setiane kalakon. Tangget delang. Penonton ki nek seneng karo budaya karo seni ming diyokne to. Iya. Jejere abu apik. Monggo ayo.
karo Ayu iki arep awake lemu ning jogetane energik. Iya. Mlayu rono, mlayu rene. Delokke wong karo gila-gila. Mas. Nyenengke ya, Mak. Iya, ya apik ya. Matur suwun, Mbak Ayu. Niki kula betang nggih. Ha iya, kuwi jatahmu kok. Nggih. Lho, tambah meneh. Matur nuwun. Wah. Oh, kok guyune kaya cangik yo. Matur nuwun. Iya. Pokoke anggere nyambut gawe total iki mesti penonton iki mesti apresiasi. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Kae disumbangke tambahi sawere nggo anu tuku parem men nggo awake ndak keju. Iya, ngono ya, Mak. Aja lali nak uga matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Imam Sujadarga. Ya. Ketua FKPM Depok Jaya sing wis paring papan transit karo awake dhewe iso ngaso, iso nonton TV mawawan sedina diparingi apa-apa. Ya matur nuwun Bapak Imam sak keluarga ya Mak ya. Ya Tin gentenan. Ya Tatin ya. Iki ya lagi naik daun no. Ning gandeng awake semua. Ning gandeng awake semua daune petril. Iya. Anjlok panggunge mak gudu-gudu. Ya ora apa-apa, Mak. Sentimen. Sapa sing sentimen? Kanca-kanca ya. Ya ora sentimen itu ki memberi apa jenenge iki? Apa? Iringan nek carane penyanyi spot. Ya. Masa sepate ngono lho. Lah ya spote ngono ki delok-delok awake kok. Nek awake kurang piye ta? Ika, kuwi awake kaya ngono. Ya, kuwi medun ya paling ora dinae spot. Lah kuwi wangun. Nek kuwi arep disepoti kaya ngono ya ora wangun ya sepoti ya ming dream diglundungke kuwi. Iya. Mbok rahasia-sia ngene ya apik lho, ora lemu banget kok. Hah? Ora lemu banget. Sing kandha sapa? Aku. Ora lemu banget ki mergo tok stageni kuwi kok. Iki nek ora nggo stagen ya wetenge kewer-kewer ra karo. Ya ora. Demes ya iki. Demes apa? Ya, nek nggo mlaku banter ngono mak plek. Apa plek? Ah wetenge iki mak ceplok. Ya ora apa-apa. Nek didandani pancen ayu bocah iki pancen luar biasa no. Aurane sing den ki ana lho sing didandani malah elek. Oh. Ana ya mak, ana nek preman malah utawa biasa malah ayu ning barang didandani malah njuwowok ra karo-karuan ana. Nek Tatin ki nek kowe nek nonton pamirsa ki anggere muni ya Tin medun keploki ra ngerti asline. Wo. Ku nek ngerti asline, wow. Lah napa? Cantik kan? Cantik, Iya. Iya. Saiki nek nyandang wis modis. Wah iya. Nganggo kathok gujag-gajeg. Oh iya. Sepatune sepatu cat. Wong sikile ukur 41 kok nganggo sepatu ukuran 37. Ha iya. Masa patang halo, tes. Ah, kowe nek nyekelme kok aja bongkote. Lah ndi kene? Ha iya, oh aja. Lah endi? Kono kuwi malah krasa banget nek kono. Nek tok cekel kono iki biasane yo. Oh, ayo. Lah senane ngono kok. Iya. Mbak Tatin saka Sentolo Kulon Progo. Iya, ngono ya, Mak. Biyen iki melu aku ya urung iso apa-apa, Nak. Iya. Saiki ya urung iso padha wae. Ha iya, saiki wis jos. Ya, diaturke. Nembang apa pamundutan sing dene ngamplok? ngamplok? Kathah sangat deh, Pak. Enten WA saking Mbak Deta. Putrinipun Pak Imam. Heeh. Nyuwun prau layar. Oh, enggak terus. Nggih, terus niku wau enten rengu, enten Gubuk Asmara, enten Fragmen. Ora tuku kaset, wis rasakno kuwi. Iya. Ya. Rasake. Ben sempal cangkemmu ayo kok. Terus piye? Ayo dituruti kok terus piye? Nek ora tok turuti sing nyuwun-nyuwun sing ora iso tok aturke kuwi balekke. Lah balik. Kuwi nek tok tampa duwite ora tok turuti karam tok pangan ra dadi daging. Lah sing ngene sing endi? Ayo mbok takokno mengko. Niki kula rengu mboten saged ngaturaken jam entek niki sinten kok ora ana wong maju keke. Kok tak umbukke sik tak engko tak keke esuk-esuk piye? Haram. Hah? Haram. Biasa. Iya. Apa sih?
njaluke pau layar e. Ayo sak karepmu. Ya. Nggih. Kok bar perahu layar apa? Nyatane Elisa mau pindho ya ora apa-apa. Kowe pindho piye kowe? Mbok ya nek pin. Ya. Niki napa perahu layar? Lho bocah iki piye to ya? Pasti kan enten rengu nek 2 kali ya piye? Ya ora apa-apa kok ya wong wis nyambut gawe kok. Perahu layar wae ya. Perahu layar wae engko bar perahu layar terus bawa apa daturke. Ya. Nggih, rasah nggo bawa nggih. Rasa ya ora apa-apa. Perahu layar kagem keluarga Pak Imam. Ya, mbangane Bu iso Imam. ra iso transit kowe. Nggih, wau pun dinunuti bubuk. Heeh. Awang kok nek nganti ra tok aturi, Mbak Deta nesu omong bapakne. Ya, mau Mbak Imam. Oh, Mbak anu sinten-sinten entuk dandan anu salib ning jero kamar, tati ning teras wae modal. Wah, ajeng transfer 1 juta kula bilang, "Enggak usah, Mbak, enggak usah transfer, enggak apa-apa." Aku ngono. Oh, tenane. Nggih. Kaya kowe kok radoyan 1 juta. Wong kowe iki tak bayar kurang 50 ele mlecit. Lah ya aku nek karo wong liya ya ora kaya karo jenengan to ya. Kurang 50 piye Pak iki? Wah, wis tuna iki suwe-suwe. Wis ora apa-apa. Monggo, yo perahu layar dados. Aku lek rada jane kowe iki apik ning ora kira gemak kok ora gelem kaya Ayu kae lho. Iya. Apanya? Lha joget. Heeh. Kaya sikile kaya dipaku karo panggung ming cukup kene tok. Ya kan ciri khasnya beda-beda nek Ayu iso sigrak aku ora. Ya justru kowe iki tak kon sigrak mbok menawa penonton luwih terpesona. Iya.
Aku ndak muni plek-plek-plek. Apa ndak? Piye? Ndak muni plek-plek. Ah wong wis disetegani kok muni. Ya mbok menawa sing muni liyane. Ayo mbok. Aku iki senengane ngono. Kowe iki muni ngono wae wong biyen ndek opek apa njaluk kates ning nggon aku kae ya ngono. Ngapa? Ayo pan iki mateng kula senggete ya. Ya ning sing mateng wae lho. Nggih niki mung siji kok. Barang disengget saka njero suarane kok bluk-plek. Lho kok loro tin aku. Siji kok. Coba sing mentah kuwi senggeten bluk-plek. Suarane lho. Apa kuwi? Ayo wetengmu kuwi. Iya. Iya. Weteng. Dibawani. Ya. Napa? Ayo kuwi rengu apa? Wonten rengu enten sesideman. Ya sesideman ya rengu ya kena. Heeh. Kabeh lisae muni kabeh. Oh, kowe iki ana wong dibombong sindet kancane kok wabeh lisae kok. Kaya kowe iki ora akrab karo Lisa kok njur Ora iki musuh iki jenen karo aku. Napa niki? Sesideman. Oke. Nah, sesideman. Nggih. Oh, kalih Bapak Pak Sigit. Oh, Mas Giono iki saking Polda Metro Jaya. Nggih. Oh, Mas Giono iki mau wis Mau sesideman. sesideman nggih Oh, wis. nggih, ajeng bawa napa nembang? Rasa kuwatir kowe nek karo Mas Giono wis disiapke nek ra dikai dit ya dipestol ndasmu. Apa duwe pistol? Weh. Ya ngece kowe. Pestule dobel kuwi. Kok double? Jenengan gadah pistol, Pak? Gadah. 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 Mbok kula tak ndelok. Isin. Hah? Mboten angsal. Mboten dibeto. Mboten. Oh, ora digawa kok. Pistol dinas karo pistol pribadi. Nek dinas? Nek dinas ki tuar ngono. Pribadi? Nyawa suda siji. Nek pribadi. Nek dinas ki nek ditor Ah. nyawane suda siji. Ya nek dinas tor. Aku rak meng ngomong dinas ton tuar nyawane. Kan suda. ada dua. Ah, iya. Yang pribadi Nek Nambah. Nambah nyawa. nambah nyawa nambah jarene. nyawa. Aku milih sing dinas apa sing pribadi? Ya aku urung delok Isin. Monggo, Pak. Iya. Kalih kula. Oh nggih. Wiwitane anderek sang pekek. Pak Giono kuwi nyambut gawe nang Polda, julukane Napa? Musang. Apa musang? Ha iki rambute slewah kaya musang. Oh tak kira ono artine apa lho. Aduh. Musang. Musang. Mangga. Berarti padha le jenengan nggih. Piyanggone jenengan ya ono Sapa? genjik. Piye mergo rambut ta? Heeh. Pria bagus kang olah budaya. Oh. Dadi aja dumeh, aparat iku ora mung kejem, kuwi ora urjane ora kejem. Nyatane dia berbudaya. Iya. Beliau bisa nembang. Suaranya juga bagus ya. Juga bagus. Iya. Ya. Ah. Waduh, aku guru meni suaranya bagus langsung. Ah, aku ngerti kowe iki modus. Suaranya bagus langsung. Matur nuwun nggih, Pak. Ah. Ayan. Sesal ke ngendi? Bingung ya, ngendi ya? Ora ken tak sesal kene. Jono. Kula napa jenengan, Pak? Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus ngayung-yung. Oh, logate isih Jakarta. Bendara.
Ketok ngono. Dadi logat Jakarta, ya kuwi nek nyanyi mesti nek Jawa mesti Bandara terus gayung yun. Ya, semono uga wong ki nek kulino ning Jawa kok nyanyi cara modern ya ora iso. Ya, ngono ya Mak. Iya. Wong saya sinden iki wis to. Ayo kae kok nyanyi cara modern ra iso mesti. Ya, lagune mesti wagu. Malu aku malu pada semut merah. Mengu. Ya. Selendang kuning Kang saking wukir Suara kurang permono ning wasis ngongro isen mboten apa-apa Mas jauh Pak sae kok Mas kok isin dos pundi mboten sae isin polisi kok isin lho isin di sini ya hah isin di sini nggih mboten kudu sing kuat ngono lho oh iki modus Lah piye to? Aku sampean kan oh ya tak alem terus iki. ayo njajal lho kowe tok alem terus ngene jet kowe anggere entek wah jan sae lho suarane klek-klek duor lusut Laguna ya le njaluk. Ya mengko masa landang nyekel ya. iya ana sapame Angung marang bendara betul nggak ya? Iya. Tiasu Ya ki nang Jakarta ya bahasa Indonesia ya. Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesidemah joget ya Pak lewat tenging alismu ketegangan hatiku najan wis lingsir yos aku isih mampu ngelateni sliramu
Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa isine apa wae najan seside pasti becik paten ana timbang perpisahan bengkas kang sulistya tak rewangi samudana marang kulawarga dan pisan gunung najan bocah gunung kagugan ngrimpo jiwa ragaku tak kurung bener badan mamprong ini karo Mas Giyong. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, swantene jan apik tenan. Wis ora usah aneh-aneh. Lha piye? Lho, suarane apik tenan lho. Swantene apik tenan, cuwor bathukmu modar. Iya. Wong anggere arep apa jenenge ngalem arep ngalem. Ana sing walpel-walpel ya. Suwe-suwe abut. Ya. Wis bali. Ya. Pamundutan liyane mengko diaturke gara-gara ya nak jam 1 kurang wisan ya mengko ndak wektune entek ndak malah ora prayoga kedadiane lakone ora kecekel ming ketungkul seneng-seneng ndak ora prayoga ya ngono ya mak iya kudu sing adil kecekel lakone ya kecekel guyonane ya nyandak ya ayo mak tak aturake monggo nggih Petruk karo Bagong ampun nganti dengkelen
Angel tekan kene. Karacang kae nek dikongkon bapak ki nggo kesempatan karo mbraung. Kesempatan karo ngluyur jan wis. Monggo janjane miturut aku petungane ya wis rampung lho wong mingkon ngaturi rawuh ndara-ndara Pandhawa kok dadak tekan pirang-pirang dina ora tekan-tekan. Nah, ya Selasa Dagas Petruk. Ingkang wigatos dalu menika Forum Kemitraan Polisi dan Masyarakat FKPM Kelurahan Depok Jaya bekerja sama dengan Paroki Santo Herculanus Depok ngawontenaken menyongsong Sumpah Pemuda tahun 2019. Awis-awis Sumpah Pemuda menika dipun pengeti mawi pergelaran wayang kulit menika awis-awis. Mila dalu menika luar biasa dene Forum Kemitraan Polisi dan Masyarakat FKPM bekerja sama dengan Paroki Santo Herculanus Depok kemarang nimbali dateng kula sak rombongan sowan wonten ing Depok Jawi Barat menika nanti kesasar susur aku lek omong Jawa Barat menika supados dalu menika asung panglipur dhateng sanipun para lenggah. Monggo semangat Sumpah Pemuda ingkang sampun mapuluh-puluh warsa kepengker menika dipun bangkitaken lagi. Dipun gumregaken malih wonten raos lan pangraos panjenengan supados sak mangke saged ngadepi dhateng kawontenan ingkang rukun, tentrem, matsinamatan daya dinayan. Kula atur inget bilih para pemudi menika harapan bangsa. Pemuda-pemudi menika dados saka guru ingkang bambenjanipun badhe ngantos dhateng para sepuh-sepuh ingkang sampun kendho anggenipun menggali bab negari ingkang gumanti kedah nem-neman menika kala wau. Matur suwun. Wah, janaya wis ora nganti papan anggere sowan ana ladan Jabodetabek menika tentu penonton luar biasa. Penonton sampun ngantos dumugi titik kalenggan sakmangke menika tasih kepareng ander mblabar tumpang dengkul lenggahipun para pamirsa. Matur sembah nuwun. Tegesipun panjenengan tansah apresiasi dhateng pergelaran wayang kulit dalu menika lan wonten pundi papan kemawon. Ning nang. Pamundutan sore mau kudu tak bablasake merga menika sampun wonten awala saking panjenenganipun Ki Rangga ing kala wau madeg minangka pranata acara jam 3.20 kedah sampun tancep kayon merga sampun menjelang subuh. Nggih, kula sendikani jam 3.20 menjelang subuh. Lho, iki kok tangane loro kaya nol to iki. Jam 3.00. Apa 3.20 ya iki? Oh, 0 kok 3.00. Lho kok angkane 0 malik neh. Angkane 3 kok kaya angka loro to iki. Jam 2.30. Senengku ora jamak-jamak. Neng nang. Kala wau wonten ingkang nyuwun inggih Pak Sadiwa DPR RI saking Pati Jawi Tengah. Nalika semanten nimbali dhateng Petruk gareng sak rombongan. Klintang-klintang numpak andang abel klingklong. Ayo pisan gas Mas, balungane. Yo.
nembang nek gamelane penak jan rasane ya temanja ning ati. Kagungane pepundhenku. Kagungane wong tuaku iki kondang Sutrisna Pak Kondang wah jan wayange ya apik, gamelane ya apik. Monggo panjenengane bengi iki mlaku 6 panggung nyatane ya sound sisteme ya cukup edian. Nenengke tenan. Wah, ya wis piye. Wah, ya nggon aku kok rungono gonge ya. Kok kaya pas nek dikekke nang gamelaku. Monggo kula tak nyuwun pambiyantunipun penyaipun Mbak sapa jenenge iki? Ayo Tatin, ayo. Kok is ngene njaluk aku sing muni ngono. Kowe wae. Ditibake srebek, kae ketoke kaya Bagong wis arep teka gek tetembangan sedela merga iki tulisane pas Pak Rangga sing kepareng dadi pranatacara. Jam 2.30 kudu selesai. Ayo guys. Jam 3.20. Mengko alik le omonge kok do geger lho. 2.30 karo 3.20 ki meh padha. Nek, yuk. Dijawil yang perunggune ya perunggu apik. Perunggu apik iki ora entuk disile percuma. Nek iki kaya panjenengan iki pancen ya wah mengabdi kepada seni dan budaya luwih-luwih pedalangan reng. Ha iya. Separuh hidupnya pancen digunakake dienggo mekaring budaya pedalangan. Pak Kondang ya. Heeh. Ya, Petruk nendi kok ora ketok? Petruk cete nglothok. Oh. Iki kudu didandani sik. Ora aku takon serius. Nek kowe ngrembug Petra malah sedih. Terus engko tak omong karo bapak, sing penting acarane iki gara-gara ora ketaming sak glebiaran, sak teleraman ning diwehi gara-gara. Ya, karo ngrampunge pamundutan sing urung kelakon. Heeh. Apa wae Gong, ular kambang rung diaturke. Ha iya. Mau goyang Semarang Pak Sadewa saka Pati Dewereri wis diaturke. Slendang biru rung diaturke. Ya. Jambet wana. Apa? Jambet wana. Jambet wana ki apa? Jambu alas. Jeneng buah ki ora dikramake, ora dibasake. Jambet wana. Nek duren ya duret ngono. Ya ora ana kaya jambet wana. Karang wong-wong ki saking tata kramane ki sok-sok di nganu sok dibasake. Heeh. Nek Yojawana tindak pundi Mas? Kula badhe timbak wana santun aja. Wanasari ya Wanasari kok wana santun. Mengke medalipun Imogintun. Imogintun Imogiri, heeh. Mengke nek pun tekan Imogintun ngalir tekan Karangkajun. Karangkajun ning Karangkajen. Heeh. Nek nang kene ra malah cilaka to. Badhe sowan wonten Depun. Depun ki Depok. Aja dibasake. Ya. Ya karo ngaturke mbakku selak blandang wektune pancen ya wayang ki saiki ya pancen ya paling setengah 4 jam 4 ya tergong. Heeh. Karo ngurmati sing padha nindakake salat subuh. Ular kambang sik. Ya. Alusan. Ya. Ya yuk, ayo. Ya alusan nek ora ayu wis ora jos. Heeh. Mesti leran. Ya. Ana enak apa wong urip nang alam dunya sae dados dua lulu wis kangelan dipaidu ya la gendho dengaren apal sasi suarane basana waduh wala brambang sak sen limo berjuang labuh negara
Brambang saksen telu berjuang dinen bersatu. Riri kantor kawat Boyolali pedhot ning Kalasan sumedhot weruh tilasan. Dirana sadirene tak demek kena janggute. Wah, apik. Pinter kowe, kepiye to le ngapalke nang ngebis. Waduh. Ngapalke nang ngebis ming ulur kambang dapal karo teturon karo reng-reng aku. Yo, ulur kambang, yo dados tulung sawang. Ulur kambang kok tulung sawang sawangen apa ora? Ora kelingan lagune Didi Kempit, Gempot kok Kempit. Yo, mangga. Urung dipangan kok enak. Nah iya. Niki cakepane. Cakepane ngono. Ayo ki suwe-suwe tak rasake kaya cah wingi sore nek omong. Lah pripun ta? Iki cakepane penting kaya ngeten, Pak. Ya wis ben ora. Cah nek mangan kok sregepe ra jamak-jamak. Saka taman mini wis sarapan jam 10. Tekan transite Pak, daleme Pak Imam jam 11:30 mangan meneh. Tekan kamar GoFood mangan meneh. Diantenan bocah kok. Ayo wis ben ora apa-apa sinden gelem mangan ki malah apik kok ora. Kula kelas kali. Wis ket mau kok kula kelas kali. Arep ambles bumi ya. Iya. Wong urip ning ngalam. Wah. Cengkok dan ngalah. Ha. Kedawanmu gawe ora. Ya. Donya ninggal tata lawan bukti utama yen digagas Gender. Dis tunggake. Siter. Kambang ki tekan seprono semene kok ya penak wae ya, Gong. Wong nganggit gendhing ki nek mbiyen direwangi tapa, Reng. Ha iya. Tapa ora maem, ora sare, dinengke tenan pikirane. Iya. Saiki wong nganggit gendhing saiki wis instan. Biar kaya mbang api dadi tontonan kruyuk. Nek wis rampung tek. Serak kocap. Iya. Nek cara mbiyen ki kaya oncor. Ancor, domongi kok. Murup terus, lengane isih murup terus. Tur dasare sing nembang suarane apik. Sinden ki anggere ora mangan
panganan sing mambu lenga ya apik suarane. Kaya to wajan sotel. Panganan mambu lenga kok wajan nyuntaki gundulmu wae. Ayo. Neno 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 de. Guayane kaya iso ngendang ngabani kendang dangdeng dangdeng ora. Entok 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 entok. Ya. Bebasane. Jengkok ngono kuwi nek ora terlatih ra iso bebasane. Ayo terus. Urip. Suwi. Wah. Angunduh Ya. Yo, yo, yo. Dela. Retangge. Retang-tang. Retang-tang-tang tulung gendang ketak tulung tok gembleb ketak tulung tok gembleb dangi drung tang tru gendung tong tong tong. Oh. Monjay suwe banget ra ngonekke uler kambang ya, Gong. Aku jane ora pati osrek. Aku ki anak milenial. Waduh. Anak modern dadi nek sing basa kuno-kuno ae karo Petro. Nek aku ki basa sing ya saora-orane ya rock lah. Wow. Sak dalemane. Sak dalemane maksude piye ora? Nek ora lagu sing keras aku ora. Lagu keras kaya ta aki kuwi minyak keras air keras kok aki ora anu reng apa jenenge pamundutan sing ning ngarepku isih cetha golong-golong tulisane iki Selendang Biru. Oh iya kuwi kepenak kuwi langsung bawani wae le kedep tasma aku nyawang selendang biru. Kading solahe eseme sadane gawe bingung nyatane gunane among puciwane ya wah sapa aku nek ora Mbak Ika Suhesti. Ora jos. Piye nggo. Angelake anyelake janji. Ayo ik. Anyelake janji. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Wis bali otot bebayune nek iki ta suarane wis mulai seru. Apa bar gerah apa? Bareng anu berduka cita. Heeh. Meteng rong sasi keguguran. Wo ayo. Kole polah kebangetan. Orang bendina nyanyi, wis tak elekke ora kesel-kesel.
bengi melu mayang awan campur sari. Ayo wis kekeselen. Ha iya. Wis ra apa-apa sesuk gawe meneh. Pira uwen? Wong gampang wae kok. Kowe iki tak tuthuk cangkemmu lho iki. Ngapa ta ora? Kula ya ora polah kok jane, Pak. Ah iya, ya ning kekeselen ki bisa marai nganu. Soale janin itu kalau baru berumur 2-3 bulan itu masih riskan, masih gampang apa rawan sekali. Heeh. Nah kejaba nek kowe wis meteng 7 sasi 8 sasi wis arep nggo njundil-njundil ra apa-apa. Justru mengko bidan itu mesti memerintahkan atau dokter kandungan memerintahkan, ayo bapakne aja keset ngono kuwi. Maksudnya ben ngetaki anake. Ya. Tungake mawon nggih, Pak. Heeh, sesuk ben ora manut karo kersaning Gusti kuwi urung gelem dimong bocahe. Heeh. Oke. Napa? Gawe ndak selak kiri emeng juga. Ana sinden arep nyuwara kok diringi. Mong enaki ati Nora tekan batin setiamu. Ya kanca-kanca, ya. Selendang biru. Kok kaya ora bareng ta iki? Mbok sing kompak. Ora kok ming kene wis sing iring kene sle kono lagi. Piye ta? Kesel ya? 1 2 3 ya. Selendang biru. Piye, Kong? Kok kaya urung pas ta iki? Iki do semangat ora iki? Ha iya wong. Nyambut gawe kok do nyepelekke ora. Mirang-mirangke pimpinan. Wah iya, no, sebagai pimpinan iki nek kancane kaya ngono kuwi kan ora patiya dadi dadi apa jenenge marmatine lho. Ayo pisan iki ndek ora kebareng titenono. Bisa tak nggo dhewe. Lho, ha kancane numpak apa? Sakarep men do teng kleler. Ben do nyepur, ben do ngebis. Arep tak nggo joke arep tak ilangi kabeh. Wah. Arep tak nggo bal-balan Rika. Bis kok nggo bal-balan ora. Ya, mangga. 1 2 3 ya. Selendang biru. Wis kecekel reng, kecekel piye? Ana sing marahi ora kompak. Sing endi? Sing bonang. Kancane lagi dhewe sle. Ngono wis. Ya wis ra apa-apa ora. Sudunke stasiun. Mangga. Tatapana janjimu selendang biru. Jos tenan. Dang sing iki sing terakhir duet. Ya. Ki pamundutan iki mergane wis diatur karo panitia selesai harus jam 3.20. Heeh. Engko lakone ra kecekel aku ki nek mayane lakone ra kecekel gedone. Oh. Oh to, rasane kaya kebablasan le Gojek, engko lakone terus mung nyaruk-nyaruk ngono ki rasane. Terus pikir aku ki alah mau bengi aku ki pamer apa, nglakokke apa? Kudu kecekel ya. Merga di dalam cerita wayang itu mengandung filsafat dan penisilin, filosofi. Filosofi sing iso dienggo tontonan lan tantangan sarta tantangan. Bener. Tuntunan iki setiap wayang iki digelar del kaya dijupuk saka tengah, kuwi mulai jejer iki mulai tuntunan. Mula kudu digatekake. Tatanan iki penuh dengan tatanan. Iya, nganggo tatanan iki nganggo basa Jawa, nganggo rasukan Jawa, nganggo iket, nganggo surjan iki tatanan. Ora ana nganggo iket, nganggo surjan kok ngadeg cincing iki ora ana. Ya, kudu nganggo tatanan ya, kudu nganggo tatanan. Tantangane zaman saya berat. Heeh.
Saiki bayangno cah cilik-cilik kuwi nyekel HP ngono kuwi sing dibuka apa ayo mesti game. Mula pertama kali sing yasa YouTube kuwi asline aku nek. Oh iya to. Rombongane awake dhewe yasa YouTube. Pamrih apa? YouTube kok YouTube piye? Ya pamrih apa? Aku pengen supaya bocah-bocah ki mbuka HP jedet ki ya njujuk nggon wayang kuwi. Kenyataan saiki akeh para nom-noman sing do tresna karo wayang. Wah iya, kuwi pancen kudu. Mergo wayang itu mendidik perwataan. Oh iya to. Watake nonton wayang mesti wah ngerti oh iki apik iki becik iki ala iki becik lan sak piturute iki ora bener iki bener lan sak piturute. Ya ngono ya Le. Heeh. Bengi iki ya di streaming. Limbuhan mau di streaming tak tonton channelku, channel Dalang Sena karo channel Andika Multimedia digabungke kira-kira nonton 22.000 wong sak donya reng. Wah, luar biasa 22.000. 22.000 iki isih termasuk sithik. Mencapai terbanyak berapa? 26.000 iki terbanyak. Weh, syukur ya, Gong. Ah iya, kudu disyukuri wayang ki men berkembang. Heeh. Men ditresnani mergo wayang ki budayane awake dhewe. Ya. Ah, kanggo mangayu bagya wayang ki ditresnani dening masyarakat. Ayo, iki duet sing ana hubungane karo wayang. Apa lagune? Jambu Alas. Lho. Ora tak kenal pot diasmu ora. Awang Sik kowe iki ngancam ning ra mutu. Tak tuthuk knalpot ngono lho. Ngono. Ayo jeneng apa jeneng iki? Hubungane wayang kok Jambu Alas. Hubungane wayang iki lagu sing ngono. Wah iki ya apik lho. Aja terus ngemengke arep kaya ngene iki wigati. Ya, lagu-lagu aja ditolak. Ya. Ning kowe kok ora nggawa keyboard, ora nggawa kendang. Ra, pancen tak niati aku klasik. Wis aku klasik ngene iki. Gamelan sing tak lagu-lagu tak lebokke ya lagu-lagu sing iso dilebokke nang gamelan. Nek sing ra iso ya ora usah. Oh, ora pengen nganggo keyboard. Ana keyboard nang omah 17 ga lho. Arep pangan siji ya. Ora ngono kuwi go ngaku takon kok ya. Oke aku anakku ki ahli piano e. Oh, buka kursus wis entuk aja. Ngomong iki klasik anakku ki. Weh, kok ora nganggo kendang dangdut. Ana kendang dangdut nang ngono aku urung trek ga lho. Arep jangan iki. Ha lho mengane wong atos sing ngene iki lho. Oh, arep milih sing kulit apa? Kulit bokong wae ana. Bedane apa? Nek kulit sapi wae, nek sing kulit bokong iki takut gendang dut, takut gendang dut. Kuwi nek kulit bokong. Oh. Heeh ta. Abri dhewe-dhewe mulane pengendang apik ngono kulite takut endang dut. Tur rada kasar. Rada ana plenting-plenting totok mencaku. Yo Jambu Alas. Ya. Sing nyanyi sapa? Mbak, sapa? Kowe iso ratin? Sapa? Oh iya, Buduko. Wah. Buduko barang melu to. Buduko melu kok nang njaluk icap ning dalan. Ah iya. Ayo Mbak Iin, Buduko. Ya jumeneng. Iki nganu lho. Apa jenenge duet lho. Sing dueti sapa? Pak Giono saking Polda. Ah, ayo. Musang. Lah tembak modar ora. Kae saking tresnane karo wayang kit wingi telepon bae. Transitipun taman mini kula tak mriku, mboten kula ajeng turu aku yang. Monggo Pak, jumeneng Pak. Wah, Buduko ki cerawak. Heeh. Ayo selain nyinden ku ya ngumumke kerja bakti barang kok. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu benjang minggu sami ngresiki selokanipun piyambak-piyambak. Buduko niku nek teng omah. Mriki mboten. Wah, iya ora apa-apa. Teng mriki Dedek. Hah? Dedek. Dedek? Nggih. Dedek ya apa? Magane kula cilik dhewe. Dedek kok Dedek ora. Mangga. Nggih. Buduko. Monggo Pak Polisi. Pak Giono asmane. Nggih. Mangga. Kamu Pak. Nah. Piye ayo modar kowe? Buka saka kendang. Tak tung tang judang. Neng perahu layar.
aja dipleraki. Wah, kok aku ora hafal to iki. Oke, sekali ini sampai salah aja dundang bago. Dundang. Mutar kowe ora ngerti. Kuwi apa? Aku ya meh ngawur. Ngawur. Ya mangga, ya.
Nggih. Sasanten jeng minggu kerja bakti. Jeng minggu kerja bakti bodho kowe. Kerja bakti ngresiki selokanipun piyambak. Aku sok guyu enak ngomongke ngono. Maksudku terus apa selokanku ki wis reget. Kaya isih resik kaya. Iya. Ngresiki selokanipun wis. Ngono bulan balen ya ora. Ayo. Ayo kek matur Bapak. Heeh. Ayo, Reng. Iya, iki wis pamundutan wis tuntas. Isih kurang siji jane. Apa? Pramen. Pramen ora mangkat. Ora. Pramen ku nek ora apik malah dadi wirang. Sesuk den latihan sik, tak latihan tak gebukane sik, Don. Yo, mung pramen kok dadi gebuki. Ayo men. Janing yaning talaga kadi langit Mambang pantep pasulan upamaneka